Kayak ana telepon iki, sopo iki? Piye, Bro? Ana apa iki? Bisnis? Tuh. Luar negeri. Aja mbok engko nang Pak Kamboja ya. Ya wis tak golek uang sik awon. Loh, tenan iki 5 juta iki. Oke. Golek pasien lek ngono. Ya, oke. Cul. Oke. Bisnis iki, Bek. Mah, mbok nagih utang maneh kok. Ora iki, Bek, ini bisnis penting iki, Bek. Sumpah ini penting. Bisnis iki, Bek. Ngono tak, Bek? Lungguh ngono, Bek. Oh iya, Bek. Bek iki bisnis iki enak, Bek, iki, Bek. Bisnis apa? Mbok nagih utang maneh kok. Bisnis iki. Apa? Iki, Bek. Dadi ngene, Bek. Iki ana pegenan luar negeri. Anake sampean sing sapa jenenge kuwi iki? Sapa? Soher. Ya Soher iku ae megene ndi saiki iku. Arek kaya ngono nak megawe apa Ya ya iku wis gawe to. kene ning luar negeri ku ae wis bayarane gedhi, Bek. Hah? Gudi Gedhi, Bek. piro? Saulan iki 50 juta. 50 juta. 50 juta iku saulan iku ning luar negeri iku. Piye? Lek Yo wis, omong sik anak sampean iki. tak omong ning gelem engko aku rene maneh iki. Oke. Oke. Wis, Bek ya. Oke. Dil lagi? Iya. Dil ya? Iya, engko tak rene maneh, Bek. Ya. Ayo, Bek ya. Yo, aku jelali ngomong ini ya. Bek. Soalnya dia apa gelem budal dek luar. Yang luar gajine gede. Iso blonjokne Pak Ibuke ngirim bendinane. Wis gelem ra gelem kudu gelem wis pokoke. Tak omongane lah kok. Tante. Mama. Tok ndi? Tante, tok ae omonganmu. Tok. Oh, tok. Tok, ya megawe to mbok jek dolani ya. Apa? Mbok jek dolan tok. Apa? Mbok jek dolan tok. Ning ndi iki? Tok. Mbok jek dolan tok ae. Metu Tok. megawe. Gak gelem aja. Tante. Hah? Mak bojoku ta. Apa? Aku mau kok adoan. Kon jak loronan ning kene ambek cowok. Oh, anu aja teh. cengganmu. Tak ada noto ya. Mama panis Tak ada noto ya selingkuh. Matamu iku selingkuh. Kon gigi omong. Apa bisa ngono? Apa? Gigi omong. Hah? Gigi omong. Terus anu apa? Arek lanang iki mau. Anu, enek sing nak ngejak ning luar negeri, Hah? golek uang. Sari roti. Luar negeri. Hah? Luar negeri. Oh, luar negeri. Opok. Mbok yo dijak aku pengen dolan rono. Wes tuwete kon iki nak ning luar negeri, nyapo ning luar negeri. Apa? Nyapo? Apa? Nyapo? Ya dolan. Kali-kali wong-wonge golek kerja. Hah? Kerja. Hah? Ning luar negeri kerja. Kerja. Dolan. Ya aku melok. Mbok yo ngarit-ngarit sapi ngono. Sapi Iya. ning luar negeri. Apa? Ngarit sapi ning luar negeri. Iya. Matamu ono suket ning ngono. Udah gak ono suket e. Hah? Buh, gak ono suket ning ngono. Ya gak ono. Gak ono. Jawaku iku soher kon milu ning luar negeri. Bayarane iku gede. Apa? Sate. Aku tepak lem iki, Mak. Gede. Aduh. Kok iki gak sikatan ta? Ambune. Nganggo bataku aku sing katane. Hah? Bataku. Apa? Aku sonek bataku. Ya Allah, bataku. Ya Kok nyapa nang melu rono iku? Hah? Nyapa? Golek Wis duwe. ketuweken kowe te, ketuweken. Gak usum ning rono-rono luar negeri Kita- ketuweken kita- kowe te. ngarit nih sapi apa? Apa sih ngono? Tamu te. Ning luar negeri nyapa ngono ngaritne sapi. Apa? Gak ono suket ning ngono. Terus ternak-ternak liyan dipakani apa nih?
Godong Apa? godong bunga matahari. Iku padha ae. Matamu bodoh ae. Ning kono ku gak ono suket mewah-mewah. Kapan balik iki? Cek suwi teh. Apa? Cek suwi. Entar jam piro? Piro mau wis pokoke cek suwi. Mbok cak dolani tok ae. Apa? Biyen 2 wulan, Apa nih to? 2 bulan yang lalu ki roto iki. Iki roto ke dalan. Kok saiki Matane. mendel. Ya di Mbok kumpo apa? Piye? Aku kompresor. program bojoku. Waduh. Nambah delok apa piye? Wong Hah? bojoku gak enek iki. Wes semua gak arep aku. Guyung-guyung. Bos, gak arep aku wes. Wis kono balik kok teh. Balik ah. Tang kita balik kok tak anu kasut iki. Iya ya balik, yo. Balik oh. Balik oh. Tak canda anune teng. Potongane sepedamu kaya ngene iki ngono. Makane talak tuku apa-apa iku ngejak aku posisine. Ya piye borolan ambek ibuku ya. Ibumu yo ngono. Ya lho beda biit. Tapi rego 3 iki le. Rego 3 le. Ya lah aku tak kayak ngerum warek le timbang numpak beda le. Aduh. Variasine iki pasang ning ndi iki? Aku ning setir iku cak posisine cak. Iki ya. Iya iki gas-gasan iki. Cek. Bine apa? Kene. Bine apa? Hah? Bine apa? Bene anter. Iki gasnya nambah engko iki kok. Lono. Nane. Iya kan biasa gas asline yo, gas asline iki yo. Ikan digas mesak mini mentok. Yo. Iki posisine deloken. Cek cahak yo mulo kudu ruwet ngene. Sampai puter 50, 67, 7 derajat tanpa batas posisine. Tapi ngarep barang rusak barang lah. Hah? Kene barang jare ana sing pecah. Kene barang jero kene. Cak yo semburan, cak aku cak. Di mau wes anune. Cepet mana, cepet mana. Cek ibu duwe lagi. Nah, anu ya. Hah? Gir Wes, kene. hah? Gir kene sing pecah. Gir kene. Lah iya iki mulo ngene iki cak posisine. Mulo ngene iki? Mulo ngene iki. Aduh iki kabel wesan. Iki Apa? bluetooth iki. Apa depan tikus Enak AC ne ta iki? Hah? Enak AC ne ndane. Her. Piye Marat? Opo ae ndane sampean iki? Aduh, kowe ngono iki. Apa Marat? Hah? Ini nyapu sih. Iki kan sepeda. Benane PD Danu kayak anyar, selamatan Marian iki posisine. Beres ya. Apa? Ngene. Enek sing nak ajak ning luar negeri. Heh. Liburan nu? Liburan Marat. Matamu liburan. Sak matan. Oh iso luar negeri barang. Mbok. Ngene lho, kerja. Kerja ning di luar Iki negeri. tepak le. Hah? Tepak iki lowongan iki. Kok dipatenin ngono. Duh, ndi Jol ono? awakmu iya. Ning luar negeri le. Iya ning Nek Kamboja. kapan Wong megawe anu Nggih Marat. Aku ning kan aku sering delok video Jepang iku ayu-ayu cuy, ini Jepang ae mari. Bek, enak cak wis sini. Ayo. enak. Sampeyan dijak sapa? Diomongi sapa? Diomongi wong. Hah? Diomongi wong kene mau lu. Sapa ngomongi? Sopo mawarane yo lali aku. Sopo yo Sopo Yo Chris iki bayarane gede. Bayarane berang juta jare. Oh, nono sewu-sewuan ta mau. Ya 1000 gaya apa Sewuan ngono. infak lopo ya Oh, oleh. infak lopo ya oleh. Aja diguyu sampean niku. Mbok lak 1000 sedina ngono aku gelem yo. Delok raimu elek. Lho ngece. Gantengan anakku. Iya. Wis men rene iki ape ngomongi aku ning luar negeri. Yo, tak jak ning luar negeri wis yo. Sampeyan ape budal pisan. Ya ora to, kowe tok. Dipakakne kapok kon. Ya sono wis sampeyan niku. Sono. Tak pikir sik, iya tak pikir sik. Pokoke gelem kudu gelem ya. Ya tak pikir sik, heeh. Kau nak kata gak gelem. Iya. Gelem Iya. Iya. Enak ae no tuwek-tuwek tua bangka iku no. Kok iso anuan rono. Iya iku. Aku ngene iki rada kepikiran ngono. Apa? Oh? Elsa yo. Apa? Dolan melendinginane gak balik-balik ambek Bella. Kudu melayu wong kok arek loro iku. Ya meneh melayu no iya paling no yo.
apik ketang sing jenenge Salik posisine. Beres. Pokang sakmene le kok. Bangsa beres sira. Nanti yo kira-kira ya. Ya iku. Terus iki piye le posisine megawene le? Ojo wis, kowe gak nunggu berita-berita kae ta. Apa? Sing dibelok ning Kamboja. Tak belok deh. Kamboja belok kanan apa kiri? Ning nganan. Ya kan belok kiri. Mangkal dalan kowe iki. Ya gak apa-apa sapa Ojo, Her, ngelarang. ojo, Her. Hah? Ojo Her, aku coba koncoku cuma kowe tok ngene. Ya kon mati piye? Yo kudu melok mati nu. Kudu melok kuduan. Aku konco tapi mau lek konco semati aku Her. Oh iya sip. Iya piye tapi aku ben oleh mobil le posisine ngono le. Oleh mobil oleh omah. Kirim Nepak klopo ae. Hah? Nepak klopo ae. Masuk nepake klopo duluan tak otot sampe ngene le. Nongko yo ono kowe iki. Hah? Nongko yo ono. Bangkrut. Ya wis bangkrut ngono. Bareng Kuwe lu ketang nongko mau mangan itu karing geragas. Kae ndi mari iki posisine? Ndi mari iki? Nyacak sepeda gitu. Ya ngerayin sepeda kowe Marine. marine. Mana kunci? Masa iki gini Cak posisine. Langsungan iki? Hah? Langsungan. Ayo wis digorono ae wis. Dituntun sik. Udah mundur kan? Hah? Wis. Mari njumuk bayaran, nyantai sik ning kene. Karepe mau tak jak marung RT ora enek tak goleki kok. Ya wis ning kene ae nyantai. Toh, Allah ning kene temune. oh ya iki pucuk dicinta, RT pun tiba. Kok ero kowe aku ning kene te? Oh, iki tak golek ning omah. Perasaan kowe kok mambu, ae aku enek lungguh ning kene kok. Ero ae kowe ku posisine aku. Kon dia kowe iki to goleki bingung aku. Aku mau lo mari sembayang subuh, goleki kuwe sing gak ono karepe nak tak jak kirim Apa? njumuk bayaran. Apa? Njumuk bayaran teh, njumuk bayaran. Bayaran? Yo, Shit. kuwe lo karepe mau nak tak jak wis ono rencana tak jak ning Blimbing Sari. Delok sunset, tak jak marung. Apa? Soale posisine Apa? bayaran. Sunset? Kopok. Sunrise sama sunset? Sunrise, ya aku pisan salah. Kayak kita ya kayak bicise gitu. Wes aja pati ngomongne dhuwit-dhuwit. Duit ku ning kowe ya. Ngomongne dhuwit, eling utange sing mbiyen. Apa utang iko? Apa? Utange sing iko. Utang? Utang bojomu iku. utangku sing ning kuwe iko. Utang ora utang goblok. Repot. Piye? Kowe nak njaluk utangmu sing petang wengi ndi iki? Hah? Petang tahun sing iko wis anak mbok jaluk. Iya. Nemen te. Ambek-ambekan wong melarat kowe iku. Endi? Piro sik? Ndak ngomongno piro? Hah? Piro? Piro iku ya? Ya mbok pikiran dhewe. Tak bayar kabeh saiki. Semene. Loh, ya semono iku piro aku ya lali kok. Apa? Jarekku wis ora mbok tagih kok. Aku yo lali piro. Ya mesti nyate. Yo, Ya Allah, aku terakhir gak entuk to. Eh. Duitku ku kandel sing tak wene kowe ku ya. kang penting aku iso nglunasi ning kuwe saiki. Ya Allah. Wis tak trimo ente. Duitku iki wis ungkul-ungkul maneman tak dikekne ning kuwe. Kurang iki. Wis kekno bojomu kono ben belanja Apa? taksi. Kekno bojomu. Kurang iki. Iku 3 juta lho akeh teh. Apa? 3 juta. Ya semua 3 juta ya. Mbok piro? Piro iku mbok Gua piro? tambah 1 berapa? 4. Ngek kowe iki. Kuwe sing kopok. Iya. 3 tambah 1 4. 3. Wes, terima nae saan. Aku mau nang omahmu. Bojomu ambu. Bojomu ambu. Bojomu ambu. Lanangan ah. Lu ngajak loron. Sopo? Apa? Sopo? Apa? Sopo? Gak ero aku. Nawani anu apa? Kerjaan di luar negeri. Lanangane ya apa ora kuwe? Apa? Lanangane. Gak. Sopo? Gak ero aku. Kuwe dhewe paling sing marorono. Apa? Kuwe dhewe sing marorono. Gak. Sopo piye? Nawani bojomu kerja di luar negeri. Nawani bojoku. Nawani Bojoku mbok anakmu. tau. Hah? Nawani anakmu Terus kerja di luar negeri wono. sopo sing nawari? Hah? Sopo sing nawari? Mbok gak ero. Gelem anakku. Apa? Gelem. Ya mbok gak ero gak ana anakmu mau. Gelem dan yo.
Wis ajane dikon kerja ning kono ae arek iku. Aku pengen nilu. Posisine. Aku iki gak duit blas iki. Sik tak aku takon kowe iso bahasa Jepang. Apa? Kowe iso bahasa Jepang. Iso. Piye? Hajime mashite. Iya iya. Sino name wa Bayu Raditya Des. Nah, Ditokne kabeh. Kecikut tak sira nak ngomongin Apa? Jepang. Kecikut tak omongane Iya, di bulan ketemu Bayu. perkenalan. Haji Majio, Bayu Raditya, siap-siap bembeng. Yo. ketemu perkenalan ngono. Yo kono diguyu wong Jepang kowe lak ngono te. Apa? Kudune kowe saiki LPP sih. LPK. Apa? LPK. Nang ndi? Yo kono ning Bali. Yo nilang duit boto nggo LPP. Dasmu iku mbok kira kowe nak budal ning Jepang sanget 3.000 iki cukup. Apa? Tak dudol yo, lak sumpamane kowe nak ning Jepang iku dhuwitmu kudu akeh te. Apa? Dhuwitmu kudu akeh. Yo. Kowe lak nang Jepang dhuwitmu kudu akeh, durung kowe LPP, PK, Apa? LPK. Piye iku? Kono belajar bahasa Inggris. Di HP gak ana? Gak iso. Ya Dipang- kan jadian ning HP tetep bayar. Saiki ngene ae, kowe gelem dijak ning Jepang. Apa? Kowe gelem dijak ning Jepang. Ya gelem. Kowe terus gak nak kita ngarit ngono. gak nak megawe ambi aku ae. Apa? Gak nak megawe ambi aku ae wis. Gak wis, Jepang ae. Ya lah nak Jepang deh tak omongi mulai saiki. Enggak iku paling omahmu kena kedol. Sertifikat omahmu gadekno. Buru kowe budal ning Jepang. Ya Allah. Wis saiki potongan koyo ngene nak budal ning Jepang. Gak apa-apa. Teh. Kita golek duit 500 ngono. Ning kono ora 500 teh. Apa? MM-an. MM-an. Mm-mm. Piye iku? Miliar, Terus? jutaan. Iku sing tak golek itu. Wis teh tak omongi saiki teh aja pati budal ning Jepang. Ya apa sih? Saiki ndelok posisimu iku wis tuwek. Ning Apa? kono iku maning ngerepotne majikan. Kowe kopoke koyo ngene mosok dijak ngomong majikan. Hoi. Hah? Mosok ngono tok. Enggak. Tang kene. Oh, berarti kalau beda negara, beda anune, budeke, kupinge iku beda. Apa? Lah beda negara berarti kowe krungu. Iya, ning kene H. Ning kono, Ah. Aja ngono. Aku pengen golek sini gang-gang iku. wis teh aja pati ning Jepang, wis. Timbang kowe ning kono gak kerasa ngentekne duwe. Ayo marung ayo. Apa? Marung tak bosi. Waduh. Nang Yo. iki. Marung bakso. Wes, oke. Bakso Mandowi. Oke, Ayo. raja udal. Utangku terus piye iki? Yo, ngono utang-utang tok kaya ora tak pangani bakso. Kowe tekan ndi to, Pak? Pacaranmu kenceng ngono. Mari kirim, wis wero aku mau wis pamit. Woi, kita si sopo iki maneh? Tase sopo? Wis tas sapa maneh? Tase bojone digawani. Ora enek tas maneh kok. Ambu bakso maneh. Ya mari marem kok ngelong. Anak bojo ya gak ditukokne. Aduh, mana toko dhewe ana ambek Soher. Yo Dik, Kudu, saiki ya kudu. yo kudu. No, Yo kurang to Pak 10 iki. bakso 2000-an kok. Bakso 2000 ndi ono. Ku sak ese lo cukup. Wis gendang budal mak aku nak sirup si sedilut mulai subuh mau ora turu aku. Bojo mau iki 10. No. No. Iku lho wonge. Bakso iki re, bakso. Kudu bakso 10 Bakso oleh le. opo? Bakso. Oleh kepet. 2000 jare bakso le. Ya wis anu mak aku gelem ning luar. Tenane jenenge teko. Iya. Ambi kuwi. Mboten kula mau diantar bejo. Ambi sapa kowe, Lek? Dewe dan gak gelem dijak. Kapan mana ning luar liburan? Solong ta, Gawe. apake ngomong kowe wis duwe sangu. Hah? Wis duwe sangu. Bakso 2000 to, Pak? Rong dino, eh, 4 dino, 5 dino. Kan ning kono. Dan ning pesawat kok oleh nggo cilok. Ya dilarang keras Larang makan di dalam Oh. pesawat. 2000. Ya ono cilok tapi 250 regane iki. Apake mbiyen ambi RT tau ning anu desa Jepang ngono le. Desa Jepang. Rompak anu ning Numpak elep. 1998 2000 iku wis pokoke. Ning kono setahun cuma. Nek kono ngono apa? Oleh apa sampean? Oleh apa? Megawe koyo ning anu grosiran. Kok ngambuk kepet? Belum dah. Apa sih iku herpe iku? Kowe nang nyepet. Di Pak.
Oh, orang tak umbah-umbah iku. Ya njaluk sangu Her. Iya wis aku kepene njaluk restu dongakno aku selamat ning kono ning Jepang. Amin. Luar negeri mbon ning ndi oleh ning ndi mbon ning Jepang mbon ning Kowe nek Kamboja. ngapain njaluk sangu tok ngene? Njaluk sangu donga ngene kok tok. Tai meneh sih. Hah? Hah? Apa to ngepet ya asline? Kowe iku aku ambil makat mau ora enek mau. Yo si kowe wis mak anu ndang sampean ring kesi wis selak ketinggalan pesawat. Wis tak anu sik yo. Tak wis tarik iki pisan aja kudu saiki. Lho, piro? Saiki Bener ndang banget. duwe. Mbok jamku ngembun. Iki ndang ning luar ngono. Jam kosongan ta wis. Heeh. Golek dhuwit arek iki sangune entuk endi? Ya kowe. Padakno 10 juta 20 juta. Tapi aku sedih Pak tinggal Pak to. Wis dina Ya aku golek nang anu lambi. Sik yo. Siap no. Siapno sik yo. Le. Kowe siap tenan, Le. Hasilnya rata oleh Pak, nek dinggone nang Kamboja kono. Ya tak enggok niki enten. Kan ngono bocah ya. Sampe ngerti dhewe kan beritane. Mau di mau wisilane ban niku. Iki apa? Wisilane. Kan yang gue punya Pak tau, masa apa gue biar enam iki. Mbok. Jadi kita enam bisa. Oh, Pak, aku ning kono iku wis golek baju, golek pesawat, golek mobil. Kowe sing mbok pikiri pesawat, tok kowe ning kono rong dino mule ya padha elek, Le. Oh, tuh perjalanane rong dino mulai Tapi gajine cocok. Gajine cocok. Mana ning Kowe Jepang? nyapa ra milu? Ning luar kono. Ning luar kono yo enek nganu. Nggih kula nepak Pura api-api. Kalian jenengan Kowe lho mari tuku sepeda. sepeda pecis pan pecis arisan iku. Sampeyan iku piye? Adul wensil. Arek-arek padha nglamak ning wong tuwekmu lho. Dinomi Pak maksudnya Pak. Dinomi. Ya enom jiwa Gile, muda. tasih. Wis mati. Oh, nggih. Jaga salate pisan. Aduh, Dek. Sang-sangane wis. Orang ngerti kiblat aja sampeyan gak isa jajar. Diceplak. Kon iku sing ngajari kita. Ya aku. Kok ya didolani tok ya anakku. Sampai marot mambu iki tiba. Tenang ya. Iya iya no. Terus piye aku? Ya iki Kowe gak hubung-hubung Elsa sih. anak no Grab. Pikir mburi wis ben ngerti somben lah aku wis loro ati soalnya ditinggal kene balik. Langsung kowe. Ya iya no. Gak macam-macam dhisik. Hah? Ning kono larang boleh Macam dhisik dhisik, nek. Makan dhisik. Nggih. Hah? Pak, aku ape pamitan ya sampean. Oh, wes. Pak, dhuwur tunggu. Oh iya le. Aku ape pamitan. Aku oleh rezeki akeh. Tak ngene lho ketok natural lah nangis. Muga-muga dadi oleh. Ojo lali salat ya. Jogene. Ya wis, Pak. Ngono ya, Mama. Apa ta, Pak? Ya wis, Pak. Oleh dadi le. Siapa ana sing lali? Her. Ana sing lawan. Oi, iki lho. Hi. Salah ngambut terasi. Ya kok pe budal semak. Iya tadi yo. Kirim dia aja lali. Ya Allah ngene ya. Nggih. Ana sing lawan maneh. Iki lho. Nawin ngelak ning dalan ombenen yo. Ya, Yesus. Oh, iko montore. Wis iki Her tak golek grepe Her. Kak. Ya gue jaga awak, jaga diri ya nu. Aku dari luar tuh, apa ku berkalir aku nu. Aku mau ngiling lucu bareng. Nangis ya, nangis. Ojo lali ning aku Her. Wis nu, aku njaluk tolong jagon Elsa ya nu ya. Ya nu ojo diintepi roke. Iya, gitu ae. Ya wis nu. Ojo lali ning aku tenang. Ya nu, ya wis nu, ya wis nu. Aku tak pamit. Ayo aku wis buka nih. Oh iya. Spesial di iki. Dah, kasih. Hati-hati temanku. Iya. Anu melo anu ternak aku ning airport nu. Ayo Her. Aku mau ditinggal awakmu Her iki Her. Jaga kameramen. Kae lho.
Anake ape budal kok lho. Ah, iki wis teko. Iki krepe wis nu kowe cuk anu nu yo ben kene wis apa-apa wis bisa iya nu gak kira lali aku nu wis nu Pelukan rasik kancane. ampun Pak wis mari pelukan ya Allah nu per Soper Soper. Ya Allah. Piye iki? Wis supir nyetel aku malah. Per. Terus piye iki? Per. Per. Oh, iki nek tombole nu. Ya Allah. Oh, nek tombole tibain. La ilah. Ya wis. Ya, Pak. Ya, Pak. Ayo, Pak, cepet banget, Pak. Piye per supir iki? Per. Soper. Coba Pak, sampai 7. Wis kene mok ndonga ae Pak yo. Muga-muga anake kene iso sukses, iso ngirim duit bendina. Duwe ae kowe mak dongakno iku anake iku sehat. Lancar rezekine, aja ora dua duit ae. Kon balik lek gak nggo duit yo percuma, Pak. Kuwi kemangkane dongakno. Aja kon ngirim bendina iku arek suruh megahe kok. Ya muga-muga ae. Iya, dongakno sing apik aja. Siang ini ae, diam duit tok aja. Tuh. Pak, Bu, Mak. Ya Allah, kowe kebun nak budal nak njaluk dhuwit wis geduk kene kek. Jaluk ana dhuwit iku. Ya Allah. Aku wis ora nyager kok makatno ora nyager kok. Aku gak sida berangkat. Kowe gak jadi berangkat. Mangkane le aja moro-moro nyelunang-nyelunung ae. Apa? Anu wis numpak sepur. Terus Teko bandara udara. Kono udara. gak enek paspore gak diolehi yo. Kelet aku ambek anune mau penjagone. Tapi kowe mau ngomong wis enek paspor le. Paspor iku apa aku gak ngerti. Ya semono kowe syukur seplas-seplas nak ning Jepang. Yo piye jarene ngene iki. bayarannya 50 juta. Bayarannya 50 juta, tuku mobil, tuku rumah. Teko kono dijaluki paspor, aku gak ngerti paspor, tak ajar aku ndek Duit sing kono. tak sangoni mau mbok gawe nge-grab. Enggak tak tuku cilok. Ya Allah. Grab mau diri sapa? Hah? Grab mau. Tak aku mencolot teko Grab mau. Ndasku kecepit mau. Yo piye meneh Pak posisine, Pak? Anakmu jalukane duit wis teko Jepang wis sukses sih. Ya wis gak sida ning anu Jepang. Terus tak ajar aku saiki jadi buronan. Melayu aku mau. Anu wong lanang di anu mau enggak boleh kalau enggak pakai paspor ya Re. Yo tak ajar tak ambek aku. Mugi-mugi wong iki gak nututi rene. Kowe mulang ngene iku Mak, masa opo? Ijik tas anune. Bening lek aku bisa nyelam. Masa apa, Mas? Ayo Pak mangan Pak. Bening kono. Ya ya, Ayo Pak ning Jepang. Ono mbuh. Telek entut. Ayo. Duh, gagal wis. Nak shopping mikir gaduk mall. Gagal malah. Jangan.